Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Yusuf Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa aswati wa dhurriyyati. Syumbada jami'a ikhwani Nabi Yusuf sallallahu alaihi wasallam. Ujubil malaikati bukurubim syajidina syafir kadirina syajidina. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbitika. Hunalika da'a Zakaria rabbahu. Bismillahirrahmanirrahim. Hunalika da'a Zakaria rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan thayyibah. Qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Fanadathu al-malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna allaha yubashshiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulul karim. Nahnu ala dzalika minasy-syahid. Bismillahirrahmanirrahim. Niki tasih kisahipun Nabi Zakaria kalih Sayyidah Maryam. Jumat ngajeng sampun kula aturake dhateng panjenengan. Bilih Sayyidah Maryam niku teng kamar pikantuk rezeki saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa rezekine waktu ketiga malah rezeki buah-buahan waktu rendeng. Waktu rendeng malah sing metu woh-wohan ketiga. Ya. Apa rezeki saking Gusti Allah. Terus sampai akhir ayat dawe Allah. Ya wis ora usah gumun. Nggih. Kok ana ketiga kok sing tukul sing metu woh-wohan musim rendeng. Sing disugatake Sayyidah Maryam musim rendeng mboten usah kuwi. Dawe Allah, innallaha yarzuqu may yasha'u bighairi hisab. Gusti Allah kuwi arep paring rezeki kanggo sapa wae kuwi wis bebas. Nggih. Wong asale ora duwe dadi sugih ya ora usah gumun. Nggih? Wong Gusti Allah nek kadung weweh iku ya weweh. Ngono nggih? Jaman cilikane asaku ya ora iso blias gedhe-gedhe kok kuin pinter. Oleh napa mboten? Oleh. Cilikane pinter gedhe-gedhe kok betutah. Oleh napa mboten? Gusti Allah niku nek kadung ya wis mboten nek. Ya, yeah? Paham napa mboten niki? Upamane. Posisine jenengan iki kados Sayyidah Maryam. Terusan didhawuhi Gusti Allah, "Yo, kene njaluk apa?" Ya. Yeah?
iku iso ngekei rezeki model apa ae aku iso. Cara Gusti Allah niku dawuh mboten teng jenengan, kira-kira penyuwune jenengan apa? Eh? Ayo, penyuwune jenengan apa kira-kira? Eh? Duwe akeh. Nggih. Bondo ta iki padha nggih. Duwe akeh Gusti. Omah apik Gusti. Montor apik Gusti. Wong iki isine iki lho iki isine iki. Bodho kabeh. Jujune Sayyidah Maryam modele mboten kados jenengan. Pamane kados jenengan ora tekan kene. La ilaha illallah iku ora tekan kene. Nggih? Upamane Nabi Muhammad iku dimodel kaya wong-wong ngene iki. La ilaha illallah iku ora tekan denen. Nggih? Makane ngertos kejadian kados ngoten terusan dawuh. Lanjut iku napa? Hunalika da'a Zakaria. Hunalika ing dalem kono panggonan. Elam maro'a tegese ing dalem semangsane pirsa Zakaria sapa Nabi Zakaria. Dalika ing mengkono-mengkono rizki. Nabi Zakaria niki duh. Gusti Allah niku iso paring rizki apa wae? Wa alima lan pirsa sapa Nabi Zakaria annal qadira sak temene zat kang kuwasa. Ala itni alal ityani ing ngatasen nekaake mujudake bisai iklawan suwi-wiji. Fi ghairi khinihi ing dalem sak liyane mangsane. Qadira niku kuwasa alal ityani ing ngatasen nekaake bil waladi ing dalem anak, alal kibari ing ngatasen tingkah tuwa. Nabi Zakaria barang perso nekakno wowoan nang musim rendeng ditekakno wowoan ketigae Gusti Allah iso kok. Nggih. Wektu rendeng nekakno wowoan musim ketigae Gusti Allah iso kok. Nek ngono Gusti Allah ya iso ndadekno apa wae sak liyane wong-wong. Delalah Nabi Zakaria niku dikei rezeki kali Gusti Allah ngantos sepuh dereng gadah putra. Ngantos sepuh. Sepuhe mboten sak padha jenengan, sepuh meneh. Nggih. Yeah. Jenengan iki jirene mbah-mbah lae jeneng akune nom, nggih. Yeah. Makane ra tak arani sepuh, nggih. Yeah. Dadi Nabi Zakaria niku dilalah diparingi rezeki karo Gusti Allah. Nggih. Apa rezekine nganti sepuh niku dereng gadah keturunan. Orang duwe keturunan niku susahe wong saleh. Susahe para nabi niku mboten kados susahe kula panjenengan. Nek wong biasa ngene iki randhe keturunan susahe sok ben tuaku sing ngrumat sok bentuaku sing tak encloki sapa? Sok bentuaku sing tak nggo gandulan sapa? Iku wong kula panjenengan, nggih? Susahe perkara ngono. Nek Nabi Zakaria susahe mboten perkara ngoten. Lah nek aku ra duwe keturunan, sing lanjutno perjuangan iki sapa? Sing urip-urip agama iki sapa? Sing urip-urip kalimat la ilaha illallah iki sing merjuangno sapa? Makane ora ana para nabi kapundhut putrane ditimbali kabeh terusan ditekoki kuwe sok ben omah-omah ndinduk. Nggih? Sampeyan tak tinggal mati iki wis duwe gawean apa durung, cung? Nggih. Sampeyan tak tinggal iki sok ben iso nguripi anakmu apa ora, cung? Gak ana nabi model kaya ngono. Nggih. Sing didhawono napa? Mata buduna mimba di. Nek aku wis ora ana,
sampean ijek gelem nyembah Gusti Allah apa mboten? Nek sampean wis tak tinggal, ijek gelem sholat napa mboten? Nek sampean wis tak tinggal, ijek gelem nglestarekake ngaji utawa ngulang Al-Qur'an napa mboten? Iku wong-wong saleh. Nggih? Nek jenengan dereng ngoten, nek ngono jenengan yo aja ngaku-ngaku wanita salihah. Gayane wanita salihah, nggih? Wanita salihah nek terima kudungan, wah tak gampang nggih. Angger kudungan salihah. Lak penak, nggih? Nek ngono lho tuku kudung sing tekan dhuwur tekan dengkul, nggih? Iku malah ora terima salihah. Salihah ngeten, nggih? Nggih. Salihah niku nggih ngoten tapi luweh ke arah perilaku keimanan ibadah perkara ngoten niku. Nggih. Niki Nabi Zakaria. Nek ngono tempat sing dienggo, kamar sing dienggo Sayyidah Maryam niku panggonan apik. Kamar sing dienggo Sayyidah Maryam iku panggonan apik. Kok iso panggonan apik? Malaikat sering rono. Kok malaikat sering mriku sebabe apa? Ngaturi daharan Sayyidah Maryam. Panggonan apik. Ora panggonan apik, Gusti Allah sering weweh kenikmatan Sayyidah Maryam teng mriku. Nabi Zakaria donga. Roh panggonan ape? Nggih. Dongane yo donga sing ape dijak ziarah wali songo kok mulai Bangkalan Madura nganti tekan Cirebon dongane siji tok Gusti utang disauri. Engko nang Sunan Gresik utang kula ndang lunas Gusti. Tekan Giri utang lunas neng nganti tekan Cirebon dongane iku, nggih. Nun orang pikiran iki orang mikir piye anakku iki gen dadi bocah sing genah. Bojoku gen dadi bocah sing genah. Nek ora ndonga blas ngono nggih. Piye carane nang genen benda mboto seran iku Islam saged tambah sae, wong-wonge tambah sae kok ora ono sing ndongakno ngono. Nggih. Dungane utang. Nggih. Engko nek wis dicauri kali Gusti Allah, ya wis tak ijabahi utangan lunas, sing utang neh. Lepas lunas kau di dalam ni, yeah? Utang, lunas utang manu. Ono panggonan sing sae niku dienggo donga nggih sae. Makane kados masjid, sing apik aja jadongan. Masjid kok tambah, iki kok sergep nang masjid ayo iya nang masjid kancane akeh jagongan penake. Nggih? Masjid niku panggonan sae nggo ndonga nang gone Allah Subhanahu wa taala. Majelis nariyah kaya ngene panggonan apik napa mboten? Kok omah diniati rene. Niat ibadah, niat ndonga bareng-bareng. Aja terusan nang nariyah. Oh, iya. Duwe sangu-sangu apa? Iki ono sing kena dietrek-etrek nang kono iki ngoten ya. Ini iki perkara apa? Nggih. Nabi Zakaria donga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Makane teng panggonan-panggonan saya niku donga. Nggih. Paham napa mboten? Nggih. Lho, misale jenengan kepethuk wong saleh. Nggih. Tiyang sing tak korup sing edek karo Gusti Allah. Ngene iku jenengan biasane wong kaya ngene iku ndelalah diparingi dongane niku diparingi ijabah karo Gusti. Nah kepethuk wong-wong niku yo njaluk donga sing apik. Nggih. Kepethuk kiai njaluk neh gen sugih neh. Engko kepethuk sapa neh njaluk kula paringi sugih neh. Halah wis ra berbah, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal takripe sugih mboten paham. Sugih niku napa? Eh? Sing kira-kira sak wulan entuk 15 juta, Pak. Lah nek sing sak wulan entuk 30 juta sugih ndi? Suka telong 10 juta. Dawe Rasulullah, mal ghina ya Rasulullah.
Sing diarani sugih niku napa Gusti? Kanjeng Nabi ditekoki, "Malgina ya Rasulullah, sugih niku sing pripun?" Dawe Kanjeng Nabi, "Al-ghina laisa bikasratil mal, nggih? Walakinnal ghina ginan nafsi." Sugih iku ra sebab uang sing bandane sak blegeduk. Ora sebab bandane akeh, ora sebab akeh-akehan bondo, tapi sing diarani sugih iku ginan nafsi, atine niki lho iso sugih. Sejuta ora gelem alhamdulillah, 50.000 gelem alhamdulillah, sugih pundi Bu? 50.000. Lha iku sing diarani sugih. Jenengan mboten ngarah sugih nek ora gelem nyukuri nikmate Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham Bu? Makane la in syakartum la azidan. Dawuh sapa Nabi Zakaria, "Oh iya iki panggonan apik. Gusti Allah yo ngijabahi ta mriki. Nek ngono aku tak ndonga. Ndonga napa? Njaluk putra kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Anak padahal aku wis tuwa. Mosok aku wis tuwa iso ngekeki anak? Eling meneh wong Gusti Allah weweh perkara sing mokal nang gone Sayyidah Maryam iso apa meneh ngekeki anak." Akhire ndonga tenang. Wakanalan ana sapa ahlu baitihi apa ahlu baiti Nabi Zakaria in qorobu iku padha entek. Da'a donga sapa Zakaria sapa Nabi Zakaria robau ing pangerane Nabi Zakaria. Lama dakhala ing dalem semangsane masuk utawa manjing sapa Nabi Zakaria al mikroba ing mikrob. Mikrob iku kamarane Sayyidah Maryam. Lisolati krana salat jawfal laili ing dalem tengah wong. Dungo sing paling apik iku, nggih. Jenengan dungo sing paling apik iku jenengan salat. Wudu, nggih. Wudu, bar wudu salat, bar salat nembe dungo dhateng Allah Subhanahu wa taala. Iku sing apik. Kaya dipraktekno Nabi Zakaria, oh iki nek ngono mihrabe Sayyidah Maryam iku panggonan sing mulya. Kiambae sholat temriku terusan dungo dateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Jenengan nggih ngoten, sumpek ati Pak Undu. Nggih? Undu, undu kok aja sumpek, maos dungo undu. Napa dungo undu? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Terus Allahumma ja'alni wa ja'alni minal mutatahhirin. Kok ije sumpah kan? Maca alam nasrah. Nggih? Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kok ije susah Pak Ati, Pak? Salat 2 rakaat. Bar salat 2 rakaat matur donga dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek donga coba benter-benter. Nggih? Kersane kula panjenengan iki saged munajat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jenengan omongan banter-banter jenengan misalnya nggih badhe ngomongi penting karo kancane. Nggih, badhe omongan penting wong loro. Terusan banter-banter kira-kira penak napa? Donga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kelawan tadarruk, tadarruk niku napa? DP-DP tadoro karo kufiah. Kufiah niku nopo? Khusuk, lirih, nggih, dateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa meneh jaufal laili ing dalem tengah? Amin. Jenengan kok purun angger bengi salat. Wis to. Nggih. Uripe gak kepenak. Nggih.
sekarang boten. Ora usah akeh-akeh, telu mawon. Rong rakaat tahajud ditambah setunggal witir. Pun iku mawon. Yo aja dalu-dalu nek ora kuat dalu. Jam setengah papat. Utawa jam papat wong saiki subuh jam setengah li. Sing penting dereng manjing wektu subuh. Apa meneh jenengan ngiki, nggih? Nggih. Aja nganti mboten. Apa meneh sing ibu-ibu sing anake dalam proses perjalanan. Anak ijo sekolah, anak ijo mondo, anak aja nganti mboten sholat. Dewinya mau tak jelas nih tirakatnya orang tua itu pirang tahun toh, eh? Sedih lo, eh? Gini mboten. Tapi hasile, eh? Hasile luweh songkon nih. Bung, deh, pakai dalu, deh, abut pak, orang abut, deh, jadi si tenung sholat orang nak 10 menit mawan, deh, buat tenenten 10 menit, jauh palaili ing dalam tengah, tengah wang ini ku waktu istijabah kanggo donga dateng Allah Subhanahu Wa Taala, Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah. Dungane Nabi Zakaria iki catet Bu, nggih. Jenengan nek napa mboten beta Quran ditulis niki surat Ali Imran ayat 38. Nggih. Dinggo-nggo tiap badhe salat. Badhe salat diagem do. Duma Rabbi habli milladunka durriyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Gudu surat Ali Imran ayat 38. Gudu kanggo sapa? Kanggo keturunan kula panjenengan. Kanggo anak turune kula panjenengan. Jenengan makane kadang kala duwe anak niku genah tatanan. Tapi jenengan nek gadah anak tatanane genah aja sombong. Iki goro-goro aku, aja ngono. Engko terus santukul sombonge iku lho. Sapa roh anak genah iki sebab tirakate mbahane. Lho. Paham, Bu? Nggih. Wong kula panjenengan salat ora patek kusuk atik sombonge ora pakati, eh. Gayane iku sebab tirakatku. Kadang kala mboten sebab jenengan bahane. Bahane ora genah Pak, kadang kala buyu. Buyu terusan. Wah iki sebab aku iki jenenge sombong. Nggih. Jenenge som. Sombong iki palek kali Gusti Allah ilang lekas. Nggih. Kala dawuh sapa Nabi Zakaria Robbi duh pangeran ingsun Robbi hak mugi paring panjenengan limaring ingsun miladunka saking ngerso panjenengan aimin indaka saking ngersane panjenengan duriatan ing anak turun toyibatan kang bagus aywaladan tegese anak solihan kang soleh kang bagus jaluk iki ono tambahan ibu nggih aja terusan Gusti kula paringi keturunan aja tekan kono tok nek trimo keturunan iku ora menungso tok. Kucing yang ada keturunan, yeah? Apa mana sapi, yeah? Dua keturunan senengnya rapakan, kena buat apa? Beleh, pitik, beleh, yeah? Keturunan ini kurang terima menungso tok kewan ini kurang gak ada keturunan. Makane dongane Nabi Zakaria boten Robbi habli biladunka durriyatan boten ngoten mawon. Tapi yang tambahane napa? Toyi datang. Paringi keturunan, boten keturunan mawon Gusti, tapi keturunan sing sae. Keturunan sing soleh, keturunan sing berkualitas. Gara-gara masyarakat ora maju ya keturunan ora berkualitas iku nggih. Malah ngerusoi masyarakat. Duriatan toyibah.
keturunan sing soleh, keturunan sing berkualitas. Jenengan iku bunde. Jenengan iki diparingi keturunan sing soleh. Jenengan kuwe keturunan sing soleh. Iku upamane jenengan diijono bondo. Iku orang apa-apane bandane. Jenengan duwe anak cilik, ora diperintah salat, gelem salat. Jenengan duwe anak cilik ora diperintah ngaji budal ngaji. Iku jenengan ijoli motor kok dealer sing regane 36 juta. Ijin larang anake jenengan iku. Geno mboten? Nggih. Jenengan kadang kala ora kok. Ana anak gelem salat iku ora tau nyukur nang ngarep Gusti Allah. Nggih. Kala-kala anak gelem nganggo ruko berangkat nang masjid, alhamdulillah Gusti, keturunan kula tesih purun nyembah dhateng panjenengan. Anak gelem ngaji, alhamdulillah Gusti, anak kula putu kula gelem ngaji. Kadang kala ora budal ngaji tambah purik lho, eh? Goro-goro ora digugah mbane, ora digugah pakane, ngajine ketinggalan, purik, nangis kudune jenengan. Kok duwe anak keturunan model kados mawon. Duriatan toyi. Senengane jenengan iku anake ku nek sukses siji, tiap bulan nggowo duwe akeh, tumpakane api. Pokoke ngene ku tok sing diarani sukses. Padahal kesuksesan iku yo sukses, Bu. Tapi kesuksesan iku mboten langgeng. Nggih. Kula mboten diarani donya mboten penting, Bu. Lah kok nek terusan aku wong sak jamaah nari sing 180 iki wong kudu sugih kabeh, wong kudu mergahe kabeh. Apa gunane ngaji karo ora ngaji ya ngono. Wong ngaji iki kanggo nguatno ii. Paham, Bu? Nggih. Dadi kados ngoten niku. Jajal jenengan bayangno. Duwe anak misale kelas 1 NTS utawa kelas 1 SMP. Ngaji ra gelem, salat ora gelem. Poso ora gelem. Jajal jenengan mbok kenapa terusan mau model kaya ngene. Ape dipateni iku ana. Nggih, ora dipateni nyawang semlenge. Semlenge. Nggih. Jajal nggih. Ape mbok apakno neh jajal, nggih. Niki lho Bu nggih, pentinge napa duriatan toyi. Makane jenengan nek ngudang aja salah. Nggih. Ngudang kok ngudang Orang genah ya sebab jenengan melih niku. Nggih, makane kadang kala anak salah iku ora sebab bocahe tapi sebab duwurane dalakno salah. Nggih lho mboten. Jenengan tuku bibit jagung seregane luarang terusan gejibno nang lapangan ngono. Nun, mboten niku sing salah bibit jagunge apa sing gejih? Sing gejih. Makan aja salah no, wibet di tuku larang-larang. Orang gelem tuh tukul. Geciknya no, dialan akan tukul lagi kontingan no dan gaya. Waduh mahmud, mana dituturi rakennya. Nggak boleh dituturi rakennya no dan gaya. Nggak boleh yang dituturi Pak Aneki bantai. Dwi anak bantan kok muring. Muring. Gitu gaya. Bocah seneng ada ngentek no duit, padahal buahnya ya tukang ngentek no duit. Duh, mau nanti salah nanti. Kalau lu mau cokor anan du. Lah buahnya ya aku tau demek kur. Paham dong Bang Beten? Oke? Ngoten ibu buah ojo sidik-sidik nyala no bucahe. Oke? Bismillahirrahmanirrahim. Innaka sak temeni panjenengan Gusti. Sami un iku dat kang moho midanget ay mujibun tur dat kang moho jembadani ad-du'a a'ing du'a. Gusti Allah niku paring ijabah tenggene du'a. Apa wae niku Gusti Allah ijabah. Lah kene apa donga kula panjenengan kok ora diijabah kali Gusti Allah. Niki dan kalau jenengan donga kula bali nggih. Nggih. Lah kok ora ijabah Gusti donga kula. Padahal yo donga Dewi ini bayai maringi dungo yo iki
nggih. Sing diwarani ya Rabbi ya beli miladun kadzurriyatan toyi batan innaka sami'u du'a. Macaku ya padha. Malah tak fase. Kok ora mempan. Aja nyalano Gusti Allah dhisik. Nggih. Aja nyalano wong sugudan karo Gusti Allah malah ora entuk apa-apa kowe. Nggih. Jenengan sugudan karo menungsa gak apa gak entuk apa-apa nggih. Jenengan sugudan. Nggih. Sugudan ya ora entuk apa-apa jenengan. Kadang kala donga kula panjenengan mboten dijabah kali Allah niku sebab kula panjenengan niku nembe adoh saking rahmate Gusti Allah. Kenapa Nabi Zakaria lagi donga kaya ngeten iki malaikat bejudul Bu. Lagi donga Rabbi habli min ladunka dzurriyatan thayyibatan innaka sami'ut. Malaikat Jibril bejudul. Dungam dijabai Gusti Allah Nabi Zakaria. Kula pun sepuh, sepulah diijabai Gusti Allah. Lah kok iso mandi kaya ngene iku sebabe apa? Sebab rahmati Gusti Allah niku tumplek blek tenggene Nabi Zakaria. Lah jenengan karo bojone ora basa. Rahmati Gusti Allah kon turun iku kon ndi? Nun, jajal, jajal. Jajal nggih. Diceluk bojone nyentak rahmate Gusti Allah iku medhun kon. Sedina lek nyentak wong lanang ping pira. Ngono kon njaluk rahmate Gusti Allah turun dalane kon. Ha golekno kiai ndi? Nggih. Nyentak wong lanang terus ana ora dosa ya golekno kiai ndi lho, nggih. Nun. Lah ngono kon njaluk rahmate Gusti Allah mu mudhun. Esuk-esuk wong lanang diseneni. Masa Gusti Allah njaluk nurun rahmat? Nggih. Ya mboten enten sing keturunan rahmat terus baru kentek iki nggih. Nggih. Nek nang keturunan baru rahmat terus nggih. Nggih. Dalane kondi, nggih. Jenengan ampun sudan kali Gusti. Kadang kalau kula panjenengan iki ora krasa, tapi ndadekno rahmate Gusti Allah iku adoh. Nggih, diceluk tanggane mencep aras-aras nyawu. Medhotno seduluran rahmate Gusti Allah medhot apa mboten? Jajal nggih. Ngoten niku lho nggih. Lho ngene iki kadang kala kados ngoten niku. Makane kula panjenengan iki napa kadosa Nabi Zakaria ingkang parek kali rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham Bu? Nggih. Muga-muga keturunan kula panjenengan sedanten iki dados keturunan ingkang soleh lan salihah. Nggih. Makane ora ana donga niku pertama niku gak ana. Bu, nggih. Ora ana wong ndongakno anak lahir. Jenengan jalo donga kiai ndi wae nggih. Bayai dungakno anak kula ora terusan. Gusti bocah iki dadekno bocah sing sugih ana ta? Mati Gusti dadekno bocah iki bocah sing saleh. Bocah sing saleh. Nang donga ya ngono. Donga nang ngono. Allahumma fatma fi bani sujati minal janin waj'alhu dzurriyatan thayyibatan waj'alhu waladan sholihan. Pertama saleh. Pertama mesti thayyibah. Jenengan senengane dungane robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Dungane kleru Pak, mboten kleru. Maknane jenengan sing kenapa tarani kleru? Fit dunia hasanah, dunia sing penak Gusti. Dunia sing penak itu pandangannya orang bojo sing soleh. Anak sing soleh. Anak sing solikah. Pandangannya jenengan boten ngoten. Yeah? Anak sing iso ngaji. Anak sing sekolah sregep. Anak sing gelem ibadah. Anak sing gelem ngaji. Jenengan darani orang fit dunia hasanah, orang jenengan arani kok. Sing jenengan arani fit dunia hasanah ora duta
bentino cekelan duwe arep nang kamolan keturutan borong nang sido makmur keturutan moro luwes keturutan anggere minggu esuk jalan mulai sore borong sederane dunia kasana senengane pikirane ngono tok makane jenengan iki robana atina iki ora mlebu nang gone ati. Jajar robana atina bidunya hasanah ini dipandang keluarga sing sakinah, keluarga sing mawadah, wong lanang karo wong wedok ora tau tukaran, wong lanang karo wong wedok senengane pokoke genah-genahan, anak ditoto gampang. Pak masya Allah, ya dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Wis tugal ayat mawon niku nggih. Sedawan pun sonten kirang langkung kula nyuwun ngapunten nggih. Kirang langkung keterangan ingkang salah nyuwun ngapunten. Wa'alaikumsalam. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.